Sak bibaripun pagebluk COVID-19 sak perangan jujukan wisata ingkang nate kaloka dereng saged gumregah malih jalaran winatesing dana kangge mekaraken jujukan wisata kasebat. Salah setunggalipun inggih menika jujukan wisata Taman Teratai Biru. Taman Wisata Teratai Biru Lepen Opak gadah sesawangan alam ingkang indah minangka satunggaling jujukan wisata toya. Taman Wisata Teratai Biru piyambak mujudaken salah setunggaling jujukan wisata ingkang dipun mekaraken dening warga masyarakat ing dusun Klenggotan, Sri Mulyo Piyungan Bantul. Ing papan menika para pelancong saged amirsani swasana Lepen Opak ingkang panjangipun kekawis 700-an meter kanthi ilining toya ingkang anteng. Kacawi menika para pelancong ingkang ngindangi papan menika ugi saged mirsani wontenipun grojogan utawi pancuran toya saking perenging Lepen Opak ingkang damel swasana langkung neng semaken. Ing tengahing lepen ugi saged dipun pirsani grojogan-grojogan toya ingkang mili saenggon damel betahipun pelancong ingkang ngindangi papan menika. Duk rikala dereng tumados pageblug COVID-19, papan menika rame dipun datengi pelancong kangge nindakaken swap foto, tubing menapa dene mancing. Ananging jalaran kawontenan kalawau sak menika dados sepen. Srana ingkang wonten kadosta baita ugi nampung dipun caraken kemawon. Srana sanesipun kadosta papan paturasan ugi kirang pikantuk kawigatosan. Kamangka jujukan wisata ingkang mapan ing Sultan Gron menika menawi dipun mekaraken malih saya menika lumantar swadaya masyarakat ingkang sinengkuyung kalian pemerintah kelurahan, temtunipun suka kaludangan usaha dumateng warga masyarakat ing sak kiwa tengenipun, sehingga roda ekonomi masyarakat saya kanthi wontenipun lapak minangka srana usaha.